Banyu Bening Tanti Ya. Asifa. Ada yang bisa nyanyi dah lagunya? Ya. Yuk sini yuk. Eva. Yang cowok, yang cewek boleh nyanyi sama saya boleh yuk. Eva nak gue cek mic-nya aja nggak apa-apa. Gue bersama Mbak gantian sama Mbak Tanti. Kedaten tenan duwe omah sing ra bersih. Kebakat tresnan, kepak kasilan sayang. Mas, udah malam. Bobok yuk. Kiu kiu. Obrolan ana entek tenangi, tetes ampun sing ngancani. Aku sampeyan kaya lagi kasmaran tenan. Lagu teko tuwa bebarengan. Yo, matur suwun. Wis ngancani aku selama ini. Wis iso saling kuat-kuatke. Godha wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut. Cepet yang tertenang angin, saya dewasa dan enteni pandai terang. Nanging sinau naline tengah udan. Mas Gendong. Hanggegem asta supaya lebat kok kebrayan manekung salira yen beda anggadan. Mugi sawase ngancani setia terus kuanggon kepingimu. Siapa mau tosnya? Sama aku siapa ya? Ayo. Mas ayo. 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 Tosnya sinarengan bisa. Siap ya? Go.